Kula nuwun karahayan lan ugi kawilujengan mugi katetepna dumateng madyahananing prakautamen. Dene para tamu sampun lenggah satata wonten ing krasi renengga mila dene panghargyan Hamisuda anak mas temanten kekalih kang asma Aulia Surya Puspahati Sarjana Pendidikan ingkang tansah sampun kadhawuhaken dening Raka Mas Bagus Tri Margiono. Dene panghargyan ing wanci rahina punika badhe kawiwitan. Mila kanthi mekaten katur dumateng pametrining budaya mugi kepareng hangungelaken ladrang santi mulya kangge hambuka wiwaraning kandha. Matur sembah nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Kala nuwun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil ngalamin. Assalatu wassalamu asrofil anbiya'i wa mursalin. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Al hadis barakallahu laka wa baraka ngalaika wa jama'akum ma baina fiqhin. Sadaqallahul azim amma ba'du. Amit amit pasang kaliman tabih. Mugi tansah tinebih lo saking hela dendha. Jihawet kanthi berkah saha rahmatipun Gusti Kang Maha Kawasa. Purwa narbuka wiwaraning kandha. Udar kawedar sak temah hambabar ring jiwa hiya. Hang laras larasing gending langin matya peleng malanggung mring Yang Agung. Purwakaning carita hanyu rasa. Para bini sesepuh ingkang kinabekten, para alim ulama ingkang rinten dalu jumaket mring ngarsanipun Gusti Allah Gusti ingkang Maha Kawasa. Para panemban-panembate ing praja satriyaning negari ingkang dados pandam-pandaming kawula dahasih.
Para tamu kakung mewah putri ingkang bagya mulya. Murwakane ngatur sumangga kula ngajak tuwin panjenengan sami hang ngraosaken menggah pamuji syukur kunjuk mring ngarsanipun Gusti Allah. Gusti ingkang Maha Kawasa. Alhamdulillahirabbil alamin areh dene ing wanci rahina punika. Kula tuwin panjenengan sami tasih pinaringan karahayan lan ugi kawilujengan. Katitik kula ten panjenengan sami saged nuhoni menawa dene ingkang dados meninggih sedahanipun panjenenganipun ingkang hamengku gati meninggih panjenenganipun bapa swanto sekalian ibu. Boten sanes meninggih kula ten panjenengan sami kasuwun jurung pandonga kagem anak mas temanten kekalih ingkang hasesilih Roro Ayu Aulia Surya Puspa Hati sarjana pendidikan ingkang tansah sampun kadhawuhaken dening Raka Mas Bagus Tri Margiono ahli madya. Jihawet kanthi jinurung pandonganipun para tamu ingkang tansah sampun kepareng rawuh. Mugi-mugi lelampahan wisudan anak mas temanten kekalih tansah manggya karahayan lan ugi kawilujengan wiwit purwa madya lan usanipun ing samangke. Para tamu ingkang winengku ing karahayan, ingkang langkung utami daya-daya kula tansah nyuwun gunging pangapunten ingkang tanpa pepindhan katur dumateng panjenengan sadaya. Dihawet anggen kula ngedhek wonten ngarsa panjenengan sami. Hanyekek menapa denipun panjenengan tansah paring wawan pangandikan mila estu daya kula tansah nyuwun gunging pangapunten ingkang tanpa upami katur dumateng panjenengan sadaya. Awit kula ing mriki sinaraya saking panjenenganipun ingkang hamengku gati meninggih panjenenganipun bapa swanto sekalian ibu. Nggih saperlu hangaturaken menggah urut-urutanipun tata cara wisudan anak mas temanten kekalih ing wanci rahina punika. Mila kanthi mekaten mugi kepareng kula badhe maosaken menggah urut-urutanipun tata cara wonten ing panghargyan ing wanci rahina punika. Dene tata cara ingkang angka sepindhak nggih pambuka, kalajengaken tata cara ingkang angka kalih nggih. Mijiling anak mas manten putri saking sasana busana tumuju ing krosi renengga. Sasampunipun anak mas temanten putri sampun lenggah wonten ing krosi renengga, mila badhe katindakaken tata cara salajengipun nggih. Rawuhipun anak mas temanten kakung saking panti Palurman tumuju ing sangajengipun kori ing paiwahan ingkang samangke kalajengaken tata cara pasrah tinampi. Dene tata cara pasrah ing samangke kaaturaken dening panjenenganipun Bapa Yitna Sunanta ingkang sakmangkeh kasumbul dening panjenenganipun Bapak Ahmad Suparji dalasan Bapak Mulanta. Sasampunipun tata cara pasrah ing sakmangkeh mila badhe katindakaken tata cara salajengipun nggih atur panampi.
dene atur panampi ing samangke kaaturaken dening panjenenganipun Bapa Surata ingkang sakmangke kasumbul dening panjenenganipun Bapa Muhammad Faizin dalasan Bapa Sadya. Para tamu ingkang dahat narendra murdaning akrami. Sasampunipun tata cara pasrah tinampi mila badhe katindakaken tata cara salajengipun nggih. Tata cara panggih menapa dene wisudan anak mas temanten kekalih. Sasampunipun tata cara panggih mila badhe katindakaken tata cara salajengipun nggih adat Jawi menapa dene kacar kucur ingkang sakmangke kalajengaken nggih sungkem mring Rama lan ibunipun. Sasampunipun tata cara sungkem mila badhe katindakaken tata cara salajengipun nggih atur pambage raharja. Para tamu ingkang minangka ing karahayon dene tata cara atur pambage raharja ing sakmangkeh kaaturaken dening panjenenganipun Bapa Rahmadi ingkang sakmangkeh kasumbul dening panjenenganipun Bapa Sukimin dalasan Bapa Suka Parmono. Sasampunipun tata cara pambage raharja mila badhe katindakaken tata cara salajengipun nggih pandonga menapa dene jurung pandonga mring ngarsanipun Gusti Kang Maha Kawasa. Dene tata cara pandonga ing sakmangkeh kaaturaken dening panjenenganipun Bapa Haji Maskur Imam Sapi'i sarjana pendidikan. Para tamu ingkang minangka ing karahayon sasampunipun tata cara pandonga mila badhe katindakaken tata cara salajengipun nggih jengkaripun anak mas temanten kekalih saking Krosi Renengga tumuju ing sangajengipun kori ing pawiwahan minangka pratandha paripurnanipun ing panghargyan ing samangke. Biwara katur dhumateng paraga ingkang sakmangke hanganti kembar mayang nggih Bapa Rendi dalasan Bapa Deni dalasan ingkang hanglolos duwung ingkang sakmangke panjenenganipun Bapa Purwanto sarjana pendidikan. Para tamu ingkang minangka ing karahayon mekaten menggah urut-urutanipun tata cara wonten ing panghargyan ing wanci rahina punika. Nuwun.